ana wong bagus mung dingkluk nyawang karo ayang-ayange dhewe aja nganti mati tanpa aran mara gage sajarwa kuwi sapa Gus wek nomripatmu jerengen gobok panengah Pandhawa satriya Madukara garwane Dresanala Janaka kang dadi aranku wah ladalah kowe sing tak tunggu-tunggu kowe sing tak antu-antu iki yaksa dahuru sing edan kepayang ngengkleng bingkleng anglamong kedanan karo bojomu mula tak jak apik-apik anaten wae gorene bojomu waton kowe njaluk slamet bojomu tak rabine palungguhan iki aku gawe giri sayembara rabinen Dresanala waton pinter jebel dadane danan Jaya uga kendel Bondowani adoh palang bedomo cedak saut remet ambiar dadi lebu wah kudune sumpahmu ki padha karo sumpahe satriya Tama tinimbang bari wirang luwih becik dadi batang boten kula nyuwun urip kula nyuwun gesang Raden ektosipun kula wani tumindak kados mekaten menika wonten ingkang perintah sing perintah kuwi sapa nanging kula ajrih menawi nampi siku dendho yen ora ngaku tak brodol tenan wadukmu nggih ning menawi kula jujur mangke mangayomi para gage sajarwa sing ngongkon kuwi sapa mboten wonten saneh kejawi namung Kanjeng Ibu Bathari Durna selikur dina mugi ngrembaka diwasani sembah pangabekti kula kunjuk dumateng paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga iya cah bagus tak tampa gawe bombong ing rasa pangestunipun Ibu Mara Gage tampanana Dewa Srani
kawula inggih katampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Kurang piye to ngger sliramu ki kurang apa? Ndak sawang jeneng sira wis Nyakrawati mbau dendha menyang kawibawan kemul kamukten mongko dadi ratu ing negara Tunggul Malaya. Bab apa ing ngandadekake susahing penggalihmu Dewa Srani? Aduh Kanjeng Ibu jimat sembahan kula. Kalilan matur sisip nyun gunge samudra pangaksami. Yektosipun waleh-waleh menapa? Nadyantori palungguhan samangke ingkang putra sampun dados ratu mblegedhu menyang kawibawan kemul kamukten. Nanging kula tasih angraos gontang dados gesang kula karana dereng wonten putri ingkang sumanding dumateng kula laladi dumateng Dewa Srani mongko dados garwa prameswari. Banjur kira-kira yen lamun to jeneng kita bakal palakrama putri ngendi sing bakal nuju kelawan batinmu Dewa Srani? Nyuwun pangapunten. Menawi kula kedanan kaliyan widodari menapa dipun keparengaken mesti wae kena merga jeneng sira Kyat Majane petungguling para Jawata ya kuwi ramamu Sang Hyang Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru. Milih widodari sing model piye wae mesti bakal kelakon cah bagus. Nyuwun pangapunten. Nanging ingkang gumana musik salebeting batos ingkang pinter ndongkel katresnan jati ingkang tumanem wonten tumtuming jantung kula boten wonten sanes kejawi widodari ing Kahyangan Argadahana nenggipun Bathari Dresana. Tobat anakku wong gagah, anakku wong Jamika Dewa Srani. Apa kira-kira jeneng kita ora kolak pawarta adol pangrungu? Lamun to Bathari Dresana lan majaning Bathara Brahma kuwi wis ora legan meneh. Wis ora ijen meneh merga wis diwengkuti ning panengah Pandhawa si Arjuna ya si Janaka. Kula sampun ngertos Ibu. Nanging katresnan menika wuta. Mboten nyawang menika garwanipun sinten taksih legan napa mboten babar pisan mboten gagas. Nyatanipun ingkang andadosaken manah kula menika linglung lan bingung. Satemah kaprawasa wuyung mboten wonten sanes kejawi namung Bathari Dresana. Kuwi bojone Janaka, kuwi bojone wong pemrape Dewa Srani, kula langkung wibawa, kula langkung gagah menawi saged ndemeni bojone wong. Tobat. Ripalungguhan iki sing jenenge Dresana wis mbobot dheweke semeteng. Kula ing sagah ngopeni anakipun. Nekat tenan bocah iki. Nyuwun pangapunten madyanto pinalang lumpat primantiya medhek. Sumpah manah kula Ibu. Langkung prayogi kula lebur tumpur tanpa dadi menawi mboten saged mondhong nyemot mustikaning jantung kula nenggipun Dresana menika sumpah. Mongko kuwi sing bisa murba wasesa lan ya mung ramamu Sang Hyang Girinata. Kanjeng Ibu. Bab menika sawetahipun kula aturaken dumateng paduka Kanjeng Ibu. Monggo anggenipun nindakaken reka-daya rekayasa sambi upaya. Menawi ngantos 3 dinten ing ajeng kula mboten saged malakrama dumateng pun Dresana langkung prayogi kula entengaken pejah kula iki. Kawula nuwun sewu Kakang. Kakang Gunarsi Narada monggo kula aturi pinarak ingkang prayogi Kakang Kanika Putra. Pala-tala berkenjang pak pong parudaya. Nun inggih Adi Guru pangraos boten kirang sekit anggen kula ngabiyantara mboten langkung salam taklimipun ingkang araka ing suduk pangudal-udal kunjuk wonten ngarsa paduka Adi Pramesdi. Kawula nun inggih Kakang Narada Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Nuwun sewu Kakang. Sak sampunipun jengandika satata pinarak lenggah kalilan paduka paringa dawuh menapa ta darunanipun dene Kahyangan Ketaman Goro-goro ngantos akarya horeg
satemah poyang payingan solahe para Hapsara lan Hapsari pating jerit rereyongan karana prahara gung ingkang anempuh Suralaya. Monggo kula aturi paring dawuh Kakang Narada. Talakala. Nyuwun pangapunten sarta nuwun sewu Adi Guru. Yen pancen paduka andangu bab menika sampun satrepipun wajibipun Narada caos atur lan mbok menawi wonten sisiping ngatur kula diagung pangaksama paduka Adi Pramesti lan mestinipun paduka sampun pirsa dumateng lumadining prahara menika nanging gandeng paduka andangu pramila nadyanto klungsu-klungsu kula badhe nderek udu. Nuwun sewu sampun marambah makaping-kaping kahyangan menika katempuh ing gara-gara lan sasampunipun tinaliti kanthi permati kaetang ngantos jangkep timbulipun ruhara menika mujudaken pepenget saking Gusti ingkang nyipta jagat ngemutaken dumateng para dewa supados tetep ing dharma lan boten lirwa dumateng sesanggeman anggenipun paring pengayoman dumateng para kawula ing marcapada. Kejawi saking menika Adi dumados sing lelampahan tentrem utawi tintrim bingah utawi susah mulya rekoso pepadang menapa panandang menika anut kalian tingkah lakune dewa lan tingkahe para manungsa menawi para makhluk tansah gegulang kautaman tartamtu ingkang kababar inggih kamulyan nanging menawi ingkang dipun tindakaken menika kanistan ingkang kababar tartamtu ugi kacintrakan ingkang gunggung kumpulipun alam saisinipun menika namung manut kalian pakartine umat alam saisinipun menika namung manut kalian pakartine umat dumados sing banjir bandang lindhu prakempa bencana bumi yektosipun karana pokal gawene menungsa ingkang mburu nafsu tanpa rasa tresna dumateng lestantunipun alam saisinipun lan nuwun sewu Adi dene gara-gara ingkang anempuh Suralaya menika ugi dipun sebabaken kalian hawa nafsu lan kamurkanipun para dewa ingkang murup makantar-kantar satemah weh prabawa panas sasat angobar dumateng kahiwangan di inggih Kakang lajeng supados prahara menika enggal sirep menapa ingkang kedah dipun tindakaken Kakang Narada. Nuwun sewu Adi mboten kok nama kula menika mulang tawi mucal dumateng paduka menika babar pisan mboten namung atur kula menika namung pamrayogi mbok menawi dipun tampi ruhara menika saged sirna menawi para dewa sami kersa mawas diri lan ngewahi dumateng pakarti kanthi anyiram genine kamurkan kanthi tirtane kesabaran kawicaksanan sarta linambaran santosaning iman Twajuh pangidheping cipta dumateng Hyang Maha Nasa siniwrung puji dikir kidung suci mantra rahayu sarta enget kalian darmane para dewa ingkang kedah makarti kanthi tulusing ati weh kamulyan dumateng sagung para titah ingkang mapan wonten ing jagat sawigung linambaran hambek jujur tresna asih adhedhasar adil lan bebener. Adi Guru nuwun sewu mboten namung kahiwangan ingkang ketaman dahuru kalebet jagat raya samangke ugi sasak ketaman bebendu karana menungsa sampun kecalan kiblat merga sampun tetel kapitayanipun para kawula dumateng para dewa mila kangge ngawekani lelampahan menika para Jawata kedah saged dados tepa tuladha ingkang utama supados para menungsa tetep ngajeni lan ngurmati dumateng para Jawata kanthi mekaten pranataning agami lan aturan ingkang dipun putusaken dening para dewa tetep dipun gugu lan dados pakem kinarya paugeran anggenipun para kawula netepi dumateng darmane gesang ingkang hanjok dumateng kebecikan tumindak lan ugi luhuring pakarti inggih Kakang. Nah kejawi saking menika Adi nuwun sewu gara-gara ingkang nempuh Suralaya menika semunipun wonten gandeng cenengipun
kaliyan badhe lairipun atmajanipun satriya Madukara pun Arjuna ingkang kinandhut dening Bathari Dresanala. Semunipun alam saisinipun sami asung pakurmatan lan mugi-mugi lek ing jabang bayi benjang dados sarana pepadang lan kamulyan tumraping Suralaya sarta jagat saisinipun Adi Guru. Pamit pasang Kalimantabe tinebina ing tulak manudha mawaing tawang-tawang nyuwun pangapunten sangadi bukulun dene kula sowan tanpa piniji nilaring tata krami mboten langkung kula pun durga ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sandhap pepada paduka sangadi bukulun. Iya durga ndak tampa gawi bombong ing rasa ora liwat pangestulun wae tumrapo lawan jeneng kita Bathari Permuni. Kawula ninggih bukulun Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih kinalungaken wonten ing jangga kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Mardaya mawanora daging kayiwanan paring pasripat paduka Sang Hyang Jagat Pratingkah mboten langkung kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami pukulun Durga kawula nuwun wonten timbalan ingkang kadhawa pukulun. Wayah dudu wayahe jeneng kita munggah ning bali Marcukunda manik. Muka lamun torang gindong wigati mara gagi babarna ingkang permati Durga. Nun inggih kalilan matur sisip nyuwun ing samudra pangaksami dumateng sesembahan kula paduka Sang Hyang Jagat Pratingkah. Yektosipun waleh-waleh menapa anggen kula cemantaka seba wonten ngarsa paduka menika mboten medal saking pikajengan kula piyambak mboten medal saking prentuling manah kula piyambak. Nanging kula netepi tembung anak polah bapa kepradabot-botipun dipun tangisi dening ingkang putring tunggul Malaya pun Prabu Dewasrani ingkang ripalungguhan samangke semunipun sampun tinarbuka raosipun anggenipun badhe kepengin momong dumateng wanita kinarya jatuh krama pukulun. Syukur lamun ta kaya mengkono. Banjur putri ngendi munggahe widodari ngendi ingkang bakal dipalakrama kelawan Dewasrani mesti wae ulun bakal mangestoni. Nyuwun pangapunten. Nadyan to kula sampun caos pemut utawi paring pemut dumateng pun Dewasrani. Ning nyatanipun Dewasrani wegah nampa warah nampik dumateng piturtur becik. Kula maos bingung raos ing manah kula. Kenging menapa kok Dewasrani malah kedanan kalian widodari saking Arga Dahana nenggih pun Bathari Dresanala pukulun. Bathari Durga wonten dawuh apa Dewasrani durung tanggap lamun ta Dresanala wis winengku dening Arjuna. Kula nggih sampun ngemutaken kados mekaten nyatanipun tresna niku ngendikanipun Dewasrani wuta. Tresna menika jarene wuta. Luwih gampang tresnane wong wadon 1000 tinimbang lalekake siji sing wis jiret jantungipun. Mila kula menika bingung kula menika. Malah menawi mboten kasembatan mengko dumateng Dresanala badhe dipun entengaken pejahipun. Cobi menawi kados mekaten njur kados pundi kula kecalan anak pukulun kula kecalan anak. Nanging nadyan to kaya ngapa lan kepiye bener ana tembung anak polah bapa keprada nanging kudu nonton polahe luwih dhisik. Mangke rumiyin estunipun pukulun kepareng minangkani panyuwunipun Dewasrani napa mboten? Kepareng minangkani pamodhaipun Dewasrani napa mboten? Nadyan kaya ngapa lan kepiye ulun ora mangestoni Dewasrani perintahan golek wong wadon liya sak liyane Dresanala sak liyane wong wadon sing wis duwe bojo. Ulun kesangeten sing ngandika menika. Mongko Dewasrani menika ingkang putra wiwit mbrangkang dadi satriya carapang sak mangke dados ratu ingkang kondhang menika Dewasrani opor bebek cukup awake dhewe ora nate ngrepoti karo bapake. Mung arep rabi wae karo widodari parantine bapake malah ngalang-alangi bapake ora mangestoni. Dewasrani bejo temen uripmu
kata sepeda di putrane tetungguling para Jawata pengarepe para dewa marenggah ya karo widodari wae babar pisan ora kelakon tinimbang kowe nganyutu lampus diri sudo salira kendhat tali murda njaluk mati aja kowe mati dhewe aku bakal mateni karo kowe Dewa Sani Dewa Sani mengko dhisik Durga sareh dhisik sing sabar rasamu sabar apa kula ngrumaosi rumiyin panjenengan garwa padunung samangke njenengan sak megat dumateng kula mergo wujud kula kados mekaten kaya tetek melak kaya barongan ngaten nadyan kaya ngapa lan kepiye sak galak-galaking Sardula ora ana sing kolu mangan karo gogori dhewe tegesipun ulun sing tanggung jawab ulun sing bakal mala kramakake Dewa Srani kelawan Batari Dresana matur nuwun berkenjang pak pong wadudaya nangka bosok kemrobyok kari betone Nyuwun pangapunten Adi Guru kepeksa kula bedhel saking sasana matur tanpa piniji amargi wonten mriki dapur kula menika dados paranpara kula menika dados bini sepuh kula menika dados patih kula menika dados kami tuwa mongko dados kami tuwa menika kewajibanipun kedah ngemutaken menawi paduka nembe lali utawi nembe kalimput sejatosipun nalika wau kula sampun raosan kaliyan Bathara Indra hawane mau jane penak hawane iki angker wibawa wingit ning bareng ketekan Durga dadine njur kaya ngene lah ra apa tenan to nggih nuwun sewu Di monggo samangke kula aturi menggaling kanthi weninging raos mongko kula kemutan palakramanipun rabinipun Janaka kaliyan Dresanala rumiyin menika ingkang mala kramakaken nggih paduka Adi Guru piyambak karana si Arjuna rumiyin dados jagone dewa saged mejahipun naga tatsaka tegesipun paduka menika pengarep dadi pimpinan kudu hambek bawa leksana ora kena nglincati sabda sing wis kawedhar wong sing ngrabeke ndika piyambak samangke badhe misahaken kados pundi mboten tinemu nalar nyuwun pangapunten Kakang Narada kados pundi banger bacin butek bening tumraping kahyangan menika ingkang wenang murba wasisa mboten wonten sanes kejawi namung Bathara Guru inggih ning kula kewajibanipun ngemutaken dumateng paduka sampun ngantos keseluruh marang dalan sing kleru nyuwun pangapunten paduka wonten mriki menika dados menapa patih paduka kewajibanipun patih ngestakaken dumateng dawuhipun ratune para dewa monggo dawuh kula badhe mala kramakaken Dewa Srani kaliyan Dresanala king menapa kok Kakang Narada kok semunipun mboten lila amargi pakarti jenengan iki klentu pakarti jenengan iki luput ngibarate kreta jaran sak kusiripun leres kreta jarane kula kusiripun Adi Guru king menapa kok wonten lampahan ripalungguhan samangke kreta jaran mboten manut kaliyan kusiripun merga karo kusir arep dicemplungne ning jurang mila kreta jarane mboten purun kula kaliyan paduka menika ngibaratipun curiga lan warangkanipun leres paduka kerisipun kula rangkanipun ing menapa wonten keris badhe mlebet wonten rangka kok rangkanipun mboten purun merga kerise layu ngoten niku kerise bengkong yen dibacute rangka mangke sing bubrah rangkane sing badhe rusak nyuwun pangapunten sinten kemawon ingkang boten kepareng nampi dawuhipun Bathara Guru langkung prayogi medha kemawon saking golonganipun para dewa lah iki sing tak enteni apik tenan anggere bantah kok kalah mesti panguwasa kinarya gada nggih matur nuwun Di tinimbang kula dadi dewa hawane panas kahanane sumuk kebak dosa langkung prayogi kula tak leren kemawon saking rombonganipun Suralaya Budaya
Nadyanto kula sampun ngukur bis kap ning leren mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Langkung prayogi dados titah lumrah tinimbang dadi dewa ning nyatane kebak murka lan serakah dakak-dakak. Ingkang pungkasan hukum karma utawi hukum dharma niku hukume tumindak. Sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur, nyilih balekake sing dandake bakal ngenggo, nandur becik bakal tukul apik, nandur lara bakal ngunduh marang sengsara. Niku kemawon atur kula daya-daya kula nyuwun pamit yen nganti ana bebendu tunggak waru Narada ra melu-melu. Jenengan iki dadi pimpinane para dewa kedah tegas. Ngatasi dewa pikun dewa tuwek kados mekaten pareng diopeni mawon. Ya enten mesti suara sik gandap, sekedhak malih nggal tilem niku mangke. Mboten apal kalih watakipun. Diomeni kopi kaya apa malah emah mangke malah. Niku napal niku. Entar sik kateng yang cakrane Bathara Indra, Bathara Brahma sanes-sanes bareng ngopeni kok Narada nggih napa. Dapure kan kalau ceret kaya ngaten ndel-ndel napa nih. Kok kempong pira jambul waner ana dayane apa-apa, diblonjo diopeni dibayari, diunggahke pangkate derajate. Mboten wonten gunane muspro tanpa guna. Sapa sing senengane kopi? Apa rumangsamu aku wis ado, aku lagi tekan ngleri iki mau. Kowe ngelokke aku dewa kaya ceret, kempong pira jambul wanen, wong pikun ngantukan, ngono apa piye? Lagi ngerti lagi aku ngantukan. Hah? Apa kowe ra mawas diri ora ngilu karo githokmu? Apa kowe apik-apike widodari? Kowe iki ngilu. Ngilu. Ngelokke karo Narada karo nyawang karo raimu dhewe. Dapurmu kaya begenggek ngendel-ngendelke ora. Betapa. Sakit bukulun. Sakit mana kula bukulun. Dipun onek-onekaken kalian Bathara Narada kados mekaten. Mboten trima raos sing manah kula pukulun. Aja njero ora trima ning mawasa diri. Kira-kira kelakuanmu iki kaya mengkono apa ora? Nggih ning rumiyin srumiyin to sampeyan kula sampun mertobal kula mboten mikir napa-napa ing pikir namung dewa srani lho pukulun kebangetan. Tapi ora perlu nduk gagas durga. Lajeng sakmangke Bathara Indra wonten dawuh. Para gage timbalana Bathara Brahma ki ngadhep ana ngarsa ulun dina iki uga ngestoaken dawuh Rama Pukulun pantrami dumateng ingkang putra ing Argadana kalilan cumadong dawuh saha sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Bathara Brahma wis ndak tampa apa ta wigatine ripalungguhan iki jeneng kita ulun piji. Kahyangan ketaman goro-goro ingkang kagiri-giri bareng tinaliti kanthi permati diitung nganti genep disaring nganti lembut timbuli goro-goro merga saka pokale makhluk ingkang wani nabrak utawa nrajang pranatan judu tali wangsa. Judu tegese pepacangane priya lan wanita, tali tegese paugeran utawa pangiket, wangsa tegese golongan. Mongko wis ana pilahe dewi-dewi. Hapsara kuwi judune Hapsari, satriya kuwi kelawan putri, Bambang kelawan Endang, Raseksa kelawan Raseksi. Ya merga bebrayane menungsa kelawan widodari ingkang dadi sumbere goro-goro iki. Ora ana liya kejaba Arjuna kelawan Dresanala. Mula kang mangkono kanggo srana nyiret marang prahara iki ora ana dalan kang kudu tinempuh. Pegatna bebrayan lan katresnane Janaka kelawan Dresanala. Oh. Dewa lan menungsa ki kepengkok lalakon loro sing padha abote.
ya kuwi antaraning katresnan kelawan kewajiban. Ya nadyan loro-lorone mau padha abote ning jinejer dadi dewa kudu pinter hamilah sarta amilih. Ing ngendi kudu ngempanake katresnan, ngendi kudu ngecakake marang kewajiban. Mongko wis cetha pratela Lamunta Dresanala Arjuna sing dadi sumbere bebaya. Nanging Pukulun mengko Lamunta Dresanala wis klakon dadi waranda, ana priya sing bakal ngayomi kelawan dheweke, ora ana liya kejaba Ratu Tunggul Malaya Dewa Srani sing bakal ngayomi kelawan Dresanala. Aduh, ning kinten-kinten anak kula purun nampi napa mboten Pukulun? Bathara panyarikan ora ndak piji munggah ning Bali Marju Kunda maning. Nyuwun pangapunten Pukulun ngaturaken kedrawasan. Geger wonten alun-aluning para dewa nenggih repat kepanasan. Wonten denawa ingkang barang ngamuk naminipun Yaksa Dahuru. Mangguh sarta sesumbar boten badhe wangsul saking kahwangan menawi dereng mondhong katresnanipun nenggih pun Bathari Dresanala. Bathara Brahma tanpa lidah sinambung banyu tinalang mesine wis krungu sing diucapake dening Bathara Penyarikan. Kahanan ki saya geger, saya ribet, saya ruwet. Yen kowe ora enggak megatake katresnane Janaka kelawan Dresanala mblandang carang saka pucuk, kahanan iki bakal saya kiamat, ngerti ora kowe? Nitik sandangane cetha Lamunta iki dewa, dewa sapa Pukulun? Jawata ing Salendra Bawana Wang Pukulun Bathara Indra ya Surapati. Kowe sapa? Buta kleyang kabur kanginan kandhang langit kemul mega ora dadah ora pernah randuwe omah. Jenengku Yaksa Dahuru. Apa karepmu gawe gendra gawe kisruh ning repat kepanasan? Aku duwe panjaluk lan panjalukku iki kudu ndok turuti. Aku gelem leren anggenku ngamuk, aku gelem ninggalake Suralaya. Waton aku kok rabekake karo Dresanala. Blangak-blangak maton ngucap yen ora dawa.
Wonten dawuh menapa? Yaksa dahuru Dawuh. kowe sapa sing ndok sembah ing rina lan wengimu? Mboten wonten sanes kejawi namung paduka Ibu Bathari Durga. Sing kok sembah rina wengi? Paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga. Tuhanmu sapa? Paduka Ibu Bathari Durga. Sebabe Karana menapa kemawon ingkang kula suwun mesti paduka ingkang nyembadani. kowe upamane ra duwe dhuwit pengin duwe dhuwit ingkang maringi Kanjeng Ibu Bathari Durga. Kowe pengen mulya sing mulyake Ibu Bathari Durga. Kowe luwe pengen mangan sing menehi pangan Ibu Bathari Durga. Kowe ngelih pengen sega sing menehi sega Ibu Bathari Durga. Kowe ngelak pengen ngombe susu sing menehi susu Ibu Bathari Durga. dilakono Wis akan dawuh. kowe ngamuk ning kayangan iki sing perintah Ndika sing ngongkon kowe kedanan karo Dresa Dresana lho nggih ndika ning iki mung sanggit priawan kok priawan gitu sanggit rungsit reka daya etok-etok kowe ngamuk ning kayangan syukur lamun to kowe bisa mateni Janaka ning kosok baline kok kowe mengko nganti kalah karo Janaka aja pisan-pisan kowe omong yen sing ngongkon Durga ngerti ora nggih ngerti ngertos paham nganti kowe kecekel Janaka kowe njero omong kula ingkang perintah Bathari itu titen lak kuwes lambemu nono nggih ngerti ngertos paham tutukno lek ngamuk sing kuat asih benjing nggih tesih kula iya tutukno ning janji konangan karo Janaka kowe ngaku sing ngongkon Durga ilang nyawamu nggih
Muga paduka paring pengayoman dumateng kula sarta anak kula Gusti. Ripalungguhan samangke kula kepengkok lampahan ingkang awratipun kados mekaten. Arjuna kelawan Dresanala pun Rama sing prabda nggih. Bab iki ayo dirembug sing kanthi becik ya merga apiing tumindakmu beciking kelakuanmu. Muga-muga kowe bisa dadi kaca brenggala tumrape satriya sak jagat raya Janaka. Limas Jejimating Tilam Sari Yayi Batari Dresanala sewu mulya sing ndak rasa sewu marem sing ndak gegem mung sira paraning sih keduning katresnan papaning sumindhi rasa wuyung ingkang bandriku nadyan geni bisa pisah lawan panase samudra pisah lawan gisike gula pisah lawan manise nanging tangeh lamun Arjuna pisah kelawan katresnane ya kuwi jeneng sira Yayi Dresanala. Saya-saya bareng sira Yayi wis ngandhut wijinipun kakang yekti mimbuhi kabagyan sasat kejugrukan ukir sari kablabaran samudra madu. Aduh Kanjeng Pangeran Arjuna ngaturaken panuwun dene semanten sih katresnan paduka dumateng kula lan putra ingkang kula kandhut. Kula nyuwun pangestu mugi-mugi laire cabang bayi minjang sembodo anetepi kekudangan. Ndak rewangi cegah dahar kelawan guling ndak surung pandonga suci mrih lek ing cabang bayi besok wilujeng niskala satemah dadi putra ingkang dardi bebuden luhur dadi srana kamulyanipun kakang lan siati sarta hayuning jagat sawiga. Matur nuwun Pangeran. Kula nuwun sewu Kanjeng Rama pukulun sakondur paduka wonten ing Kahyuangan Argadahana kula ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti kunjuk. Semanten ugi kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk sandhap cenila paduka Rama pukulun. Hong ilahe ngawik namastu namasidam yaya bocah luru. Dresanala apa dene Arjuna banget panarima ulun dene semono sih kadarman sarta pakurmatan ing nduk caosake marang Bathara Brama. Ora liwat pangestune pun bapa wae maragake tampanana Dresanala kelawan Janaka. Kurawala nanggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken cimat paripih. Katampi tangan kula kalih mugi amimbuwana kasantosan lair batos. Pun Rama mundhut pangapura ya nggir dene ripalungguhan iki ulun ninggal ing Subasita ora weruh kelawan swasana jeneng kita ing nedengi pepasihan parandene meksa ndak ganggu merga ana bab wigati ing bakal ulun dawuhake marang jeneng sira sakloron. Pruhanana lamun to ripalungguhan iki kahwangan nembe geger kahwangan ketaman goro-goro ing kagiri-giri manut dawuh pangandikane Rama pukulun Bathara Guru. Bab iki disebabake saka titahing pangeran ingkang wani nrajang jodho tali mangsa utawa bebrayane menungsa kelawan widodari. Ora ana liya kejaba mung bebrayane Arjuna kelawan Dresanala. Ya mung pun Rama ora bakal wigih ringa-ringa nadyan kaya ngapa lan kepiye. Bathara Brama tetep abot marang katresnane anak ning ulun mung kepengin ngantep lan pengen ngerti marang jatining katresnanmu. Apa kira-kira nganti ripalungguhan iki Dresanala isih ngrembuyung anggenmu tresna kelawan Arjuna? Kanjeng Rama sampun dados sumpahing manah kula lumahing jagat kurping langit boten wonten
Priyagung ingkang kula bekteni lair batos ngantos kukuting gesang kejawi namung Pangeran Arjuna. Banjur Janaka piye? Nun inggih semanten ugi kula katresnan kula agung lan krembuyung dumateng Yayi Bathari Dresanala. Menawi perlu monggo kula aturi bengkah dada kula mendhet jantung kula ingkang sinungging wonten ing sanubari nggih namung katresnan kula dumateng Yayi Bathari. Banjur carane Janaka tresnani kelawan garwa kepiye? Sak saged jinejer dados priya kula badhe ngayemi sarta ngayomi. Maknane ngayemi tingkah laku tindak tanduk muno-muni sak saged weh marem sarta tentremipun Yayi Dresanala. Yen ngayomi menawi wonten tiyang sanes ngemurang tata gegasah dumateng raosipun wani murang tata kalian Yayi Dresanala kula mangking sagah jumangkah ngantos tetesing getih ingkang wekasan Kanjeng Rama. Muga-muga ramung tumus ana ing latining kababaring pakarti ucapmu Arjuna. Nun inggih kula nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Rama. Lah iki ngene. Ripalungguhan iki alun-aluning para dewa repat kepanasan geger merga ana denawa yen ora kleru jenenge Yaksa Dawuring Embarang Amuk mangwa sesumbar satemah para durandara ora ana sing mangga pulya nitik saka sumbare ingkang maciya-ciya Yaksa Dawur ora gelem bali mring Marcapada lamun ta durung bisa mondhong lan gendhong katresnane ya kuwi Bathari Dresanala. Arjuna, yen ana lakon sing kaya ngene kira-kira sapa sing wajib tanggung jawab? Dresanala wonten timbalan ingkang dawuh Rama Pukulun. Sengaja ripalungguhan iki Arjuna ndak pisahake sawetara kelawan jeneng kita. Apa ta darunane kaya mengkono ndak bacotake anggenku dawuh nalika ngarep lamun ta kahyiwangan ke Taman Prahara merga bebrayane widodari kelawan menungso Arjuna kelawan jeneng kita Dresanala. Kanggo nyirep ruhara ingkang nimbrung kahyiwangan ora ana dalan sing kudu tinemaha. Kowe kudu pegatan kelawan Arjuna. Monggo kula aturi mirsani padharan kula. Kula sampun mbobot ndungkap Sabta Candra utawi pitung sasi. Mindah kados menapa ajur mumuring manah kula menawi lek ing cabang bayi boten tinenggan dening ramanipun boten dipun kudang dening ramanipun pramila saking menika kula nyuwun sih katresnan lan kawicaksanan paduka Rama katresnan kula dumateng Pangeran Arjuna menika sundul langit. Kula boten saged pepisahan kalian mutiaraning gesang kula. Dresanala. Nadyan ta dewa netepake marang lelakon iki nanging tetep ana kawicaksanane. Sakwise jeneng kita pepisahan kelawan Arjuna bakal ana piyayi sing saguh ngayomi jeneng kita kelawan jabang bayi ingkang ndok kandhut. Narendra Tunggul Malaya Prabu Dewasrani sing bakal nyuli Janaka Malakrama kelawan kowe. Halo, kesana lo. La
ana wong bagus mung dingkluk nyawang karo ayang-ayange dhewe. Aja nganti mati tanpa aran Maragagi Sajarwa. Kuwi sapa, Gus? Wek nomripatmu jerengen gobok. Panengah Pandhawa satriya Madukara garwane Dresanala Janaka kang dadi aranku. Wah, ladalah. Kowe sing tak tunggu-tunggu, kowe sing tak antu-antu. Iki yaksa dahuru sing edan kepayang ngengkleng bingkleng anglamong kedanan karo bojomu. Mula tak jak apik-apik anaten wae gorene bojomu waton kowe njaluk slamet bojomu tak rabini. Ripalungguhan iki aku gawe giri sayembara Karepmu rabinen Dresanala waton pinter jebol dadane Dananjaya. wah, uga kendel bondo wani. Adoh palang bedama cedhak saut remet ambyar dadi lebu. Jayamrata gerbuten Janaka.
gedhe ning gombong ora ning sine kowe buta. Kowe nantang perkara karo Arjuna njaluk terke ning Yomani. Tibane curiga kakon brodol ususmu. Raden ampun Raden. Pangapunten Raden Janaka. Kula tobat, kula ngaku kalah. Kudune sumpahmu ki padha karo sumpahe satriya Tama tinimbang Bari Wirang luwih becik dadi batang. Boten. Kula nyuwun urip, kula nyuwun gesang Raden. Yektosipun kula wani tumindak kados mekaten menika wonten ingkang mrentah. Sing mrentah kowe sapa nanging kula ajrih. Kula ajrih menawi nampi siku dendho. Yen ora ngaku tak brodol tenan wadukmu nggih. Ning menawi kula jujur mangke mangayomi. Para gagi Sajarwa sing ngongkon kuwi sapa? Mboten wonten saneh kejawi namung Kanjeng Ibu Bathari Durna. Orang toto ki sapa? Dingkik saka mburi sapa? Aku wis bisa maca lan bisa ngrasa lakon iki. Semune ana sing ngrekayasa lan ngrekadaya. Nadyan kaya ngapa lan kepiye? Tetep garwaku Dresanala sing wajib antuk pangayomanku. Tumadung dawuh Rama Bukulu. Bathara Indra, iya. Mumpung Janaka wis metu saka kahyangan. Aja wedi kangelan. Kori sela matangkep mara gagi enggal tutupen supaya Janaka ora iso mlebu ana kahyangan ngestakaken dawuh Rama. Lawang sela matangkep ditutup krekep. Jebul dewa sing ngrekayasa ngrekadaya ngejak dolanan karo wong Madukara. Para dewa mara gagi sawangen. Kori sela matangkep tak tibani jemparing kurambyar dadi lebu meguru. Den, ampun Gondor Arjuna. Ampun, Den. Bathara Brahma. Kula nuwun wonten timbalane kang dawuh Bathari. Sing ndok bopong, sing ndok gendong bayi abang kuwi sapa nggih? Nuringgi atur muninga. Menika putu kula. Anak kula pun Dresanala sampun babaran mijil jalu. Menika putu kula, Ibu. Yen pancen kaya mangkono banjur palungguhan iki Bathari Dresanala ana ngendi?
Nyuwun pangapunten taksih semaput mapan wonten ing patenggan. Dewa Srani wonten dawuh Kanjeng Ibu. Umpung Dresanala semaput para gage gendongen boyongen marang Tunggul Malaya saking dawuh. Pangapunten lah kawontenanipun putu kula Bayabang menika kados pundi menawi dipun pisahaken kaliyan ibunipun aja kuwatir yen pancen jabang bayi iki men cedhak karo mboke mengko tak gendonge tak gawane men disesepi karo ibune kula pasrah dumateng putu kula menika kene tak gawane Brama. Gedhekake bayi iki padha karo ngingu anak macan. Dewasane tan wurung mung bakal mangan karo awakku dhewe. Men bayi iki ora dadi srana pepalang katresnane anakku Dewa Srani kelawan Dresanala ndak sampurnake cemplungke madyaning Kawah Candra di muka wae. Tenan Durga ing atase Bayabang sing ora ngerti karo kentang kimpule lelakon pojok plereting swasana parandene dadi kurban mergo kamurkane tujune kok kamituaning dewa kok weruh bayi mau dicemplungake ana madyaning Kawah Candra di muka walah dalah coba tak cemplungane syukur yen isih urip tak gula wentahe bayi mau. Berkenjang pak pong warudoyong untu entek jenenge ompong rambut dawa jenenge gondrong adah soto jenenge rombong bojo moblong tinggal jagong tumpaki wong. Tujune kok isih diayomi karo Hyang Agung ing atase bayi cemplungne kawah. Ora mudar ning malah saya bingar-bingar, ora mati ning tak sawang katon sekti, ora sirna parandene malah saya dewasa lan santosa. Aku iki sapa? Aku ki apa? Lan aku kudu kepiye? Bola bali anake wong pinter. Ing atase lagi jedul saka kawah iso takon bangsa sing kaya ngono kuwi. Muga-muga ya ora mung dadi anake wong pinter, ya anake wong sugih barang. Aku ki ya tak jlentrehake. Jeneng kita kuwi titah ya. Jeneng kita ki titah utawa menungsa cinipta dening Gusti ingkang akarya jagat lantarane bapa kelawan biyung
Bapa ingkang ngukir jiwa raga, biyung ingkang dadi lantaraning dumadi. Ngono. Dene jeneng kita dititahake ana ing jagat iki supaya nindakake perintah ngedohi cegah manut karo piwulange weda suci ingkang dianut. Banjur jenengku sapa? Ilange jenang ora kok ndem mlebu ning tas ora. Ning ilange jenang dadiya jeneng, ngono. Gandeng jeneng kita kuwi mau metu saka wisaning geni, ora kok njur wisa tresna ki ora. Ning tak paringi kekasih Bambang Wisanggeni. Jenengku Wisanggeni. Ya, wiwitan anggen urip ana Karcapada. Sang Hyang Adil luweh Hyang Maha Sukma sing nitahake kelawan jeneng kita. Gedhe kang dadi gegayuh hanjok marang tentrem lan raharjane bumi sak isine. Niki lho anake wong pinter kowe. Iya. Lah kowe sapa anak wong tek wujude kaya bulus? Bah. Wong iki mau sing nulungi karo dheke malah ngelokne aku bulut. Dheke karepe piye ora? Ulun iki dewa. Dewa gedhe tur dawa. Ora. Dewa kuwi tegese ya titahe Gusti ning manggone ana kahyangan. Bedane dewa karo menungsa, yen menungsa bisa lara, bisa mati, nanging lamun ta dewa bisa lara ning ora iso mati. Kok iso dewa ora mati? Mergo angger arep mati langsung disumet neh ngono. Dewa para kok paribasane ngono kuwi ya. Ulun niki dewa pensiunan kamituwaning dewa. Bebisik ulun Sang Hyang Narada ya Kaneka Putra. Sapitri putra. Kaneka Putra kupingmu lho. Oh, Kaneka Putra. Ulun niki dewa, jeneng kita kuwi titah. Ulun mapan ana kahyangan merga ngunjuk tirta amerta satemah ora bisa mati. Lah bedane ulun kelawan jeneng kita ki ngono kuwi. Ulun ki apa? Ulun ki tembunge para dewa, basane para dewa ing kahyangan. Ulun kuwi aku. Yen kita ki kowe, ulun ki aku, kita ki kowe. Jeneng kita Mboya Mudeng. Mboya ki apa? Mboya ki tembung kahyangan meneh. Mboya ki tegese ora. Mula yen dewa ngucap mboya tegese ora. Lah yen ana tembung utawa kalimat bojoku mboya mbayi kuwi tegese loro, ora bayi utawa amen bayi. Iso bedakne ta ngono kuwi. Oh, ngono. Ya manut ngendikane Kek Narada, aku tinitah lantaran bapa karo biyung. Ya. Kewajibanku bekti karo bapa lan biyungmu. Lah yen bekti karo bapa banjur bapakku sapa kek? Yen jeneng kita pengen ngerti bapakmu ki sapa, mara gage kowe madhep mrana. Madhep mrene. Ya. Sawangen kek. Kae ana dewa papat sing ngedhep meja cendhek. Kae lagi ngopo dewa papat kae? Kae lagi domino. Kae takonono, pakmu jenenge sapa? Dewa ki waskita weruh sadurunge winarah. Yen ngerti syukur, ewadene yen nganti ora ngerti aja wedi kangelan. Antem ana raine. Ngantemi iki piye? Ngantem kuwi bocah rundung to kuwi. Ngantemi tangane digegemke ngene terus disamplukne nggen raine dewa kae sak bantere.
Nah, ngono kuwi ning sing seru sing banter. Oh ngene. Ya ning rono cluk-cluk. Oh iya men cetha kok ya. Nah, wis ora to? Iya wis. Lah gek rono, temonono. Yen ra ngerti tabokono. Engko yen aku kalah, wis ta menang sing ndombani kakek Narada. Nuwun pamit yo Kek yo. Ya, sing ati-ati sang. Wayah dudu wayahe. Iki ana bocah sing kluyuran ana ing kahiwangan. Mara Gagi Sajarwa, jenengmu sapa, Le? Takon marang aku, jenengku Bambang Wisanggeni. Kowe dewa sapa? Jawata saka kahiwangan Kaindran utawa Salendra Bawana. Ulun Bathara Surapati ya Bathara Indra. Bathara sapa? Bathara Indra. Yen Bathara Indra lah Dana Kasina ning endi? Iki anake sapa to iso kaya ngene? Ulun iki dewa ora handhe dagel wani. Ngopo kowe wis anggeni? Aku goleki pakku. Lah pakmu jenenge sapa? Jare dewa ki pinter bae nek goblok. Jare dewa ki waskita weruh sadurunge winarah takoni malah ganti takon kowe arep perang cakil ae. Aku ora mudeng tenan kowe anake wae ora ngerti apa neh dewa. Ah kowe goblok e, ra gelem nuduhke pakku jenenge selak pateni. Oh, kelakon gibeng dengklek tenan kowe. Penyarian carike para dewa. Bocah gawe gendra, gawe geger sapa? Bambang Wisanggeni. Ngopo kowe? Goleki pakku. Pakmu jenenge sapa? Aku ora ngerti mula aku arep takon karo kowe. Bocah ora genah. Kowe wae ora ngerti apa neh dewa. Dewa ki pakaryane akeh ora ngurusi bapakmu karo keluargamu. Kowe iki dewa piye to? Dewa nek kelakuane kaya ngono mbok kowe kelingan. Kowe iki iso dadi dewa iki mbiyen mergo dicoblos karo pakku lho. Bareng ripalungguhane dadi dewa ora mikir karo para kawula mengguru karo senengmu dhewe karo maremmu dhewe karo mulyamu dhewe karo sugihmu dhewe. Kowe mung ngapusi karo wong cilik wiwit mbiyen nganti saiki mung goroi karo wong cilik. Kowe menehi beras kena dipangan 5 dina lek mung ngapusi 5 taun. Gagah ganteng-ganteng iki dewa nek wujude kaya kentongan. Kaya kaya dewa. Dewa wae. Suaramu nek jerumen ngantuk apa piye kowe? Kowe dewa sapa? Aku Bathara Temburu.
Mari ku tunggu yo. Dewa wujude ngono ora patut babar pisan. Ning anakku juara ndek ngene. Padake kaya dewa liyane ora ngerti pakku jenenge sapa ajar di palungguhan iki. Sabar, sabar, sabar. Wong sing sabar bakal subur, wong ngalah luhur wekasane. Kan kowe ora ngerti pakku jenenge salah ajar tenan. Dewa-dewa pancen goblok-goblok pegawean mung mangan karo ndekok. Nek lek Bathara Temburu iki aku waskina. Weruh karo sadurunge winara sing ngerti pakmu sapa ya mung aku. Yen pancen ngerti mara gage tuduhna pake wisanggeni jenenge sapa? Kowe mudhuna ning Marcapada ngisor kono terus waton ketemu satriya sing gantenge kliwat ukur. Jenenge sapa? Jenenge Raden Sarmadi. Sopo Armadi satriya ngendi saka kasatriyan Sabrang Lor. Mosok iya ora percaya karo dewa, percaya karo sapa? Tenan ngapusi picek Armadi matur nuwun ya. Bathara Temburu sing pinter dhewe ngerti karo pakku. Matur nuwun ya. Pak Bobo. Ora kowe ku mayut ngono ler. Mulane aja sok diipiti, diipiti mari laler-laler. Karo mangsama nggih nek swara mamen mak gragap aku. Matur nuwun pakku tak golekane. Mundur karo semam. Mesam. Iya. Ngapa? Piye? Pira? Iso aku. Ndang piye? Ana dewa pintere ra ukur. Lah ne. Sang Hyang Wisnu du. Dewa Ruci. Cilik ta? Lah sapa? Bathara Temburu. Oh, Temburu to? Ora Temburu ning Temburu. Teme kon sing dawa. Piye? Pinter piye? Dhewe ngerti karo pakku jenenge sapa? Elane. Sapa? Dian nyolong petak si Temburu kon pancen ngerti kaya ngono kuwi. Aja dhek nglindur omong kaya ngono kuwi. Ora dhewe waskita pinter tenan wae. Elane. Ngatasi Indra wae ora ngerti, penyarian ora ngerti, Temburu njur ngerti. Tenan pinter kae waskita tenan. Yen pancen waskita jare Temburu, pakmu jenenge sapa? Wong Marcapada akan mudhun ning isor kono. Terus lamun ana satriya bagus. Dian Temburu nyolong petek tenan. Jenenge apa? Jenenge Raden Sarmadi. Hah? Raden Sarmadi. Kowe iki diapusi karo Sarmadi. Kowe diapusi karo Temburu. Ora nek wayang jenis Sarmadi ora ana. Diapusi kowe. Ya tenan kuwi padune dhek men entuk slamet. Mula njur jawab ning ngawur. Kuwi dudu pakmu. Tenan. Wah, dudu karepe dhewe nek kono. Malah rono iki arahmu ning endi to? Arep golek watu, golek botok. Kayangan ra ana botok, ra ana watu ngono kuwi. Anane pelem pertangga jiwa. Utuh karepe dhewe. Temburu. Ora.
bubuk ya. Kakek. Kancaku sapa ngene? Mulai iwon ngantuk kabeh. Wah, ta mula lan ning bis do turu. Wis ora kalah babar pisan. Roh rancak kaya roh bantal. Mapatur nek pilihane. Saya sing ngaku guru nggih kacamata angger ngantuk joget. Angger ngantuk joget. Kek. Tangiyo to kek. Kancaku melek sapa? Kek. Jare dewa ora iso mati mergo ngunjuk tirta. Amarta lah kowe mati iki piye? Mongko aku urung ketemu karo pakku kek. Kakek tangiyo. Kek aku njaluk ngapura ora sengaja aku ora njarek ngantem karo kowe. Aku njaluk ngapura kek. Kek. Ya ampun nek sinden uda iki sapa? Endi? Mula lek perang ya aja merem ning melek kok. Mergo semene sing dibayari melekmu. Aku njaluk ngapura ya ka ora ngerti tenan. Ora ngerti. Iki isih kae. Wani ora nakoki sing kaya buta kae. Apa? Kae. Takonane. Ngantuk iki genani. Sak nomor. Apa atet gede dhuwur kaya kacamata. Joget. Sapa iki? Bathara Yama Dipati. Yama Dipati. Kowe sapa kowe? Bambang Wisanggeni. Ngopo kowe geger rame-rame ning kene? Aku goleki pakku. Pakmu jenenge sapa? Alah padha ae goblok lek ngono. Oh. Hei. Ana dewa gedhe dhuwur digdaya kek. Lincahe ra umum. Tak antemi malah joget. Nek ambak joget mripate abang ya asline. Ya Madipati to? Oh. Digdaya antemi ra digawe rasa. Mundrat temonane. Taman pukulun Bathara Narada. Mangingkrih ampun melu-melu. Bocah sing gawe gendra wonten Kahyangan badhe kula lebur ing palungguhan samangke. Sing kalebur sapa? Lari wingking jenengan menika. Ngerti ora iki sapa? Ngerti ora? Mboten ngertos. Iki jenenge Bambang Wisanggeni. Iki putune si Brama. Brama, corah. Brahmadewa. Melek to kuwi? Nggih. Prau. Ngene tekan ndi ora senengane. Bathara Brawarga daun. Heeh. Karo Bathari Durga cemplungne Kawah Candra Dimuka diarah patine. Iki lagi goleki pake. Lah kok kowe arep mateni kaya ngene iki mongke bayi suci ora ngerti kentang kimpul nganti pojok pelantar lakon arep kok patene sing dosa iki calone kowe apa sapa? Nggih. Ngalih. Nggih. Ngapunten. Suwon. Iya. Mripate apa ya asline iki? Padone nang kene. Piye, Kak? Nah, suwe-suwe aku mesake karo kowe. Ripalungguhan iki tak jarwani dieling-eling ya, Nger. Ripalungguhan iki mudhuna mring Marcapada liwat Andharante banjur tumapak ning Gunung Mahameru. Golek ana satriya ingkang kekasih Raden Arjuna. Ya, dieling-eling. Raden
Arjuna ya kuwi wong tuwa sing ngukir jiwa ragamu. Matur nuwun ya Kek. Sisan gawe ripalungguhan iki aku tak nyuwun pamit mudhun mring Marcapada. Ya, duga-duga digawa ati-ati aja nganti keri. Percaya bocah iki lamun ta darbe sedya hayu bakal manggih rahayu wisanggeni. Jliten Kresna kakangku. Werkudara wi. Nadyan kaya ngapa lan kepiye? Wiwit kuncung nganti gelung Pandhawa ki sumpahe ngibarate kaya ndok saptarangan. Mukti siji mukti kabeh mati siji kabeh belani. Kuwi dilakoni dening para Pandhawa nalika uripe padha rekoso lan keserakat biyen. Ning bareng ripalungguhan iki wis ngenyam kawibawan kemul kamukten. Sumpah mawung ki apalan ning ora diamalake mung kuwi bebrayan buktine si Jlamprong si Janaka. Wiwit dadi jagone dewa banjur mateni naga Tatsaka itu kanugrahan rabi karo widodari. Nganti ripalungguhan iki ora bali-bali. Mongko Arjuna ki satriya sing kudune ngayomi wong Amarta. Kejaba saka kuwi satriya ki hampeke kudu sepi pamrih rame gawe makarti tanpa ngarep-arep bebungah lan nengenake kebutuhane wong akeh ngiwakake keperluane pribadi lan keluarga. Ning bareng antuk kamulyan Janaka lali marang Purwadusina Jliten kakangku. Werkudara, apa? Aja kleru ing Panyakrabawa ya Di. Yektine ora kaya sing ndok ucapake lan ora kaya sing ndok gambarake tumraping adimu si Dananjaya. Merga jagat ki bakale duwe gawe gedhe, lair lan dewasane jabang bayi putrane si Arjuna. Semune iki mengko bakale dadi srana, dadi lantaran, dadi pancadan tukule ya kuwi handhek ingkang utama budi ingkang suci. Malah sing luwih prayoga ayo melu ndedonga melu nyuwun marang Purbane Hyang Agung muga-muga dewasane putrane Yayi Arjuna bisa-bisa ngangkat marang kamulyaning bebrayan agung. Perkara ngono monggo nanging besok kapan baline Jlamprong yen nganti ngene terus dheweke kuwi duwe keluarga, duwe bojo Sembadra karo Srikanti. Nadyanto bojo loro ke memunat manut ning batine wong sapa sing ngerti. Yen batine wong sapa sing ngerti kuwi aja ngreba batine Sembadra. Aku wae kakange ra bisa ngreba lho. Ketoke arep mesake karo Sembadra mergo ditinggal rabi karo Janaka, ketoke arep mbelani karo Sembadra. Ning nyatane sing nglakoni seneng ki arep ngopo coba? Wah, lakon iki ora rampung mung ngangge wah-weh. Lah banjur dina iki piye? Yaki lagi metu wae wis kaya ngono. Iki mboten langsung dipengetaken dawuh. Ning ndi? Mundur Sangriana ora saudara. Ning ndi? Yaki apa to piye? Yen pancen Siadi kepengin ngemotake Dimas Arjuna ayo bareng karo kon Kakang ning aja nganggo srana kereng lho ya. Ning nganggo kawicaksanan karo sikilmu jangkah tanganmu ngrembyah ngestya marang Purbane Hyang Agung jajal tamatno lelakon iki mengko dadine piye Wis akeh dawuh. Iki ana pawongan bocah wingi sore sing wani ngadhep malang kadhak ana pengarepane Arjuna kowe iki sapa? Tambuh marang aku bocah kliyang kabur kanginan jenengku Bambang Wisanggeni kowe sapa? Kekasihku panengah Pandhawa Raden Janaka ya Raden Arjuna. Bapak kowe. Wong tuaku sing wis ngukir jiwa ragaku. Mengko dhisik wis akeh patuladane bocah ngaku-ngaku anak Pandhawa jebul mung arep golek mulya
yen pancen kowe ngaku anak Janaka anak Arjuna kuwi sanggeni para Gagi Sajarwa ibumu jenenge sapa? Aku ora ngerti. Aku mung dikandani lamun to Pakku jenenge Raden Arjuna. Mula aku bakal bekti karo panjenenganmu. Ora gampang bekti marang Panengah Pandhawa. Apa meneh kowe ora ngerti ibumu jenenge sapa? Cetha lamun to kowe bocah mungayawara. Mau nganggep utawa ndaku karo anak wae abote sepira. Aku nungsang jempalik paribasan jagat tau bengi. Parandene bareng ketemu kowe nampik marang katresnane anak. Apa bang? Janji ora minggat ora melunga saka pengarepane Arjuna kelakon tak jempalan. Apa ndok kira aku wedi karo kowe ngono piye? malungkung ngendel-ngendelake bayi duwe kaprawira. Aja gembilu sirah. Sawangen jemparing wis mapan ana kendhemi. Tibani panahku ora potho janggamu tak guroni batangmu. Jaya Mrata gerbuten aku sayuta mara saketi wuri gene ora ngondro sepira kowe Bambang Wisanggeni ketiban jemparingku nyatane brodel wadukmu metu susih ngono semekean mati piye lho. Ayo, tanding ono iki.
bagi sewu paduka kepareng tumurun merpeki dumateng danan Jaya. Kula rumaos lingsem, kula rumaos wirang dados satriya ing tanpa guna ampas mbrabas tanpa daya. Ing atasipun perang kalian bayi wingi sore parandene nandhang wirangan kados mekaten bukulun. Nah, aja kendhu aja nglokro. Bocah kok duwe kaprawiran kaya ngono iki kira-kira anake sapa coba? Tujune kok tibani jempare dheweke nadyanto mati ning jane mung etok-etok. Kuwi iki pengen gojek carane anak gojek karo wong tuane ngono kuwi. Kuwi anake Dresanala jenenge Wisanggeni kok pateni kuwi sing rugi. Anak. Lanang bocah bagus, anakku bocah Gendoro, anakku bocah pinter Bambang Wisanggeni. Ayo lek arep mateni aku mara gage aku patenono. Aja yen nganti kowe tak pateni aku dhewe sing bakal getun kedu. Kowe anakku tenan. Yen pancen wis ngaku anak karo Bambang Wisanggeni aku ngaturake bekti kunjuk ya mo. Yo ndak tampa pangestuku tampanon. Ya ndak pundi. Lah banjur mbokmu nang endi? Nah, yen takon karo bocah iki ora ngerti wong bocah iki ya bingung tenan. Lek goleki si Dresanala, kuwi tak critani Janaka nalika dheweke mbiyen babaran. Sajroning ora eling Purwaduksina digawa karo sing jenenge Ratu Tunggul Malaya Prabu Dewasrani. Yen kepengin bakal nyelametake garwamu tumuju marang negara Tunggul Malaya. Puninggi pukulen mboten langkung sendika ngestokaken dawuh. Ayo le melu bapak. Ya Rama aku nderek men rancak sing dadi lakumu liwatot kali cing-cing goling. Lho niki ngestokaken dawuh. Dresanala. Yen kowe nampik marang katresnane Dewasrani arep golek sing kaya apa? Kowe bakale mukti wibawa Nyakrawati mbau dendho. Ora tiba ning Padasuri nanging tiba ning kasur babut ingkang kebak kamulyan. Kula kang mangkono, ripalungguhan iki ora ketang mung sak celiraman kowe nyawang aku. Lamun to kowe namatake marang Dewasrani iki bakale kowe ngerti karo saripatine gantenge Dewasrani iki. Dewasrani wong kang kaya kowe wis dadi sumpah prasetyane Dresanala. Luwih becik tak entengke patiku tinimbang leladi marang priya sing babar pisan ora ndak tresnani. Katone kowe wong lanang yektine kowe wong ringkih. Mongko sing jenenge wong tresna iki kudu keplok tangan loro. Aku ora keplok, kowe keplok dhewe. Yen kowe ora keplok nganggo tangan, nganggo pupu. Mok latihan kaya ngopo lan kepiye mok. Lah nyatane yen kowe nampik karo aku karepmu piye? Wis tak boyong ki saka arga danungan tekan kene pirang-pirang dina parandene mesem bae ora. Angeh lamun aku gelem mesem karo wong lanang sing babar pisan ora tak tuju. Katresnanku tetep Pangeran Arjuna, Pangeran Janaka. Yen nganti kowe morang tata wani nyenggol kelawan busanaku bakal ndak obong. Nyenggol kelawan kulitku bakal ndak beset. Tak entengke patiku wae tinimbang leladi karo dedapuramu iblis. Wong sabar ana watese. Wis pirang-pirang cara tak budidaya tak tumplak sanggit rungsitku parandene babar pisan nadyantos tetes aku ora bisa ngokop marang katresnaku. Yen pancen kowe njaluk mati madhep mrene sawangen aku nggawa curiga bakal tak tancepke ning jantungmu. Tancepno yen pancen aku
Ya. Karepe diwing lemah bengkak nyelo-nyelo Janaka. Wong lanang ora urus Urda peksa karo sipate wanita tetho lamun ringkih budimu apa kamu longgo parung bledel jaringamu tamakno. Oh. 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 Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa upama. Percaya Nimas, kekuatane tresna suci yektine bisa mbelah bumi kaya ripalungguhan iki. Tenan ya Pangeran Kandhanya. Aku tresna karo kowe, tak antepi nganti kukuting nyawaku. Tindak mrene karo sapa? Karo putramu wis dewasa jenenge Bambang Wisanggeni. Neng ndi aku pengen weruh sepira gedene. Bae kledang-kledang rene. Bocah bagus Wisanggeni. Ora ngira semene gedene. Mbok menawa merga kowe mbiyen carit cemplungne kawah Candra Dimoko awakmu dadi rusak. Sikilmu dadi gejek, tanganmu dadi ceko, mripatmu dadi kira. Ning ibumu tetep tresna karo kowe. Entuk-entukane bayi lamun ora dimiasi dadine kurang gizi kaya kowe. Saomben mikene. Cuk. Jane. Kowe lele wong turu ya ngono kuwi. Aku nylamene adegan iki turu jadut ora. Bah iki wayahe aku. Lah ya rasakno ngono kuwi. Oleh-oleh ngono kuwi, rasakno kowe. Apa iki sing jenenge Wisanggeni? Kakange Wisanggeni. Kowe mbiyen ibu lahirmu ki ya ampun kembar dampit. Dampet ki lanang karo wedok. Iki kudu dampet tak dampet. Bagong ora neka-neka. Gareng ngono ngedhek karo ya awas tenono engko bengi wae. Tenono wae bengi wae. Lele aku nylametne kowe le. Nek adekan iki ora anjur kobongne kowe timbangane rek metu rumasane. Moko yaene penake metu le. Aturan modele ngono golek pasaran dhewe ya tenono wae. Tenan tak titene pokoke gareng kowe. Mesti
Lek ora petuk kangen bareng petuk mesti ayel-ayelan. Kowe iki padha tuweke iki contoh. Den nika mangjarke mawon. Ken biyen ngono kuwi ora. Beda kali kula senengane nggih ngaten iki. Kowe ngopo? Ngenten iki wayahe olahraga ya enten. Aku apal angger kacamatamu kok duke. Petruk nun titip karo Dresanala Truk tak rampungane sisan wong Tunggul Malaya. Nggih. Mang mriko. Ngono kuwi wong rakyat-rakyatan ora golek menang akhirnya sing bejo malah aku ngono. Senengane kok. Nenek nakal. Kowe sapa wong tek lucu kaya ngono nganggo topeng. Topeng-topeng ini asli ngeten iki produke ngeten iki lho pun Petro adinipun Ndoro Arjuna. Jenengan mboten nate dikenale to. Bilih Ndoro Arjuna duwe ponokawan jenenge Petro. Aku ora ngerti sing dikenali mung jenenge Bagong. Kalah set karo aku kowe. Sik terkenal aku Ndoro Janaka sing golekne pasaran mesti aku kok. Awas kowe. Uyane iki ngopo? Sing waspada iki nggene mungsuh lho. Saben-saben anakku duwe karya duwe moga duwe niat sing dadi pepalang mesti kowe Janaka. Ramalan iki mati ana tanganku kowe Janaka.